apa ta, Tru? Petro. Neo. Nyemunya nyanyi. Nyemunya. Omong apa ta, Tru? Aku yo radong, aku jane asine radong. Ngapa kowe? Nyemene wis kemamah ndasmu. Kok kudu radong bareng kok. Men aku yo waton ngomong kok. Delek lencung. Linyung. Nek linyung manganen. Aku dong nek iki dong aku. Delek lencung panganan ngono to. Ngene paham. Aku dong iki paham lho ta. Semangat dengan ini untuk tangane rincung sikile. Aduh, Prabu. Namanya. Aku Bagong, ngapa? Ayo. Takon ngapa kowe? Oh, Bagong. Heeh, dasar para nyata, pangkatmu apa? Belum, RT. Omong RT kok gleleng ora. Weh, gawe KTP ora ana tanda tangane RT apa dadi? Aja sok nyepelekke, Tru. Sapa kowe? Sumbang Surodjegja. Sumbang Surodjegja, ora nyumbang ora apa-apa. Sing mburi dhewe sapa? Petro, kakangne Bagong. Anake Semar nomor 2. Wo lah keterangane pancen Prabu Gendra Swaropati nggawa perjurit akeh, Gong. Oh, ora usah wedi lho, Tru. Toto. Ndara Sencaki dibantu. Ora sambuk bantu aku ijen ngrampungi Wadyabala. Saka pagralun kelakon ora sandadak mbok bantu. Weh, ya saora-orane kula niku jejer putra bumi Karang Kajempel. Ya saora-orane mateni prajurit sing elek-elek. Aja sing ngene-ngene iki ketok iki kokoh bako iki sedaya iki, Tru. Aduh golek sing elek-elekan wae. Oh, sing elek-elekan sing kira-kira ringkih, gecek dase. Ha iya. Pokoke ning melu perang sing penting ra ketok ngono to. Heeh, sampur. Napa niku Bathara kono? Ora. Kok wis kono do lunga wae aja dugem remeng. Menungso iki tak sampurnake Bagong. sampur. Napa niku Bathara kono? Ora. Kok sampurna? Sampurnake tegese tak patenane. Lah, ngono. Lho. Kowe ngrasani arep nyirnake karo aku. Ora sagokan gunung tanpa guna. Kowe tekan kene dikongkon Ratu Gustimu kinen gawe geger Karang Kadempel. Ora nekuk penjalin golek dalan nyangkal putung bali ning negaramu aja takon terus tak babadi gamanmu tak gulungi genderamu. Wah. Babu. Wani harau sing tawedine apamu. Ora minggat Semar tebak danamu kene marganing patimu. Maju janggah pengen tinjung akhirat nyawamu. Gong, rene otakne dolanan. Apa ta, Tru? Rene yo. Iye. Maksude Nyanyamu. sapa? Ngowe. Aku piye? Nyanyamu. Kowe ditulis neng lemah. Jenengmu, oh jeneng. Mau jeneng. Petro. Nya. Petro. Nya. Petro. Neo. Nyemunya nyanyi. Nyemunya. Omong apa ta, Tru? Aku yo radong, aku jane asine radong. Ngapa kowe? Nyemene wis kemamah ndasmu. Kok kudu radong bareng kok. Men aku ya waton ngomong kok. Ini. Apa ya wacane, Tru? Aku ya ora iso maca. Jenengmu sop sing mburi jenenge sapa? Sing mburi, aku Bagong. Anake nyemane.
Hah? Anake Nyemai. Kemari piye? Anake Nyemai. Anake Semare. Nyemar. Nah, rasa dinaike Semar. Heeh, anake Semar. Nomor 2. Nyomet nene. Iki nomor piro? Nomor 4. Telu. Nomor 3. Nah, arep apa kowe? Kowe ngomong ora cetha apa e? Wo, bolongane irung keciliken, Truk. Kowe sapa? Nah, anakku. Numenggung. Rikma. Hah? Numenggung Rikma. Sapa e, Truk? Tulis. Nyempatnya. Tumenggung Pak Nigas Rikma. Walah, tukang cukur to kowe. Bantungane kula kale Petro. Karang kajembel bumi aku jana. Ora lagi sak jeke urip iki aku weruh kowe nangis. Nah mboten kepeksa mboten ajeng nangis kula niku haram meneteskan air mata. Lambimu. Terus tak kon ngopo? Kurawa ngamuk. Sing ngamuk. Ndara Dursasana. Terus aku tak kon ngopo? Sampeyan belani kula. Mo. Nah aku tumandang musuh Pak Di Dursasana, aku dadi anak sing murtad. Wong kae Pak Diku. Tur kowe wis ngapusi karo aku, ha to? Ngapusi masalah napa e? Kowe mau wis goroh karo Kakang Garwaca karo Kakang Antarja. Jare Simbah Sengkuni nggawa pedang arep nyabet gulune bapakmu. Ngapusi ora? Nggih. Kenapa ngapusi? Ngapusi ning apik kedadeane. Kok apik? Sampeyan kali kula kudu duwe semangat ngadepi para Sata Kurawa. Ning ra rasa tak perlu ngapusi. Nek sampeyan ora tak apusi, sampeyan mboten ajeng belani para putra-putrane bapak klebu kula Gareng kali Petruk. Kali Karang Kademel mboten ajeng mangbelani. Ora usah ndak mbok apusi aku mbelani. Kula sampeyan niku kulino ngapusi arep para satriya ning sampeyan niku kulino ngapusi. Lambemu juga. Tak totok lho kowe. Omong-omongan apik-apik kok ngunekke benerane lambene. Piye saiki kok kon piye? Kula diwangi. Aku ngewangi kowe gelem. Nek pancen kowe wani tenan, kowe maju mungsuh Pak Di Dursasana. Aku wis maju. Kalah. Wis teman-teman. Wis. Wah iki mau ana HP tak video. Tak tuduhke sampean singane maide. Ra nyenengke omonge. Yen nyenengke golek wong liya kon ngewangi. Ya wis sampe wae nyenengke. Nyenengke tenan sampeanku jan gemeske pokoke. Wong kok cangkeme mencla-mencle lho. Wis tak ewangi. Ning ora aku sing temandang. Terus aku tak mancing ning awakmu. Teri? Carane? Ya mlebu ning awakmu. Wah, tenan bedah. Mlebu ki ora kok mlebu kabeh. Wah, nah aku ya tak kabehke. Rugi kok ya. Maksud iki ora mlebu sak ragane. Terus ming sukmaku tok mlebu ning awakmu kowe engko dadi wong digdaya. Yakin? Tenan. Serius? Iya. Carane? Liwat pundi? Liwat cangkem? Ora. Napa liwat mburi? Mburi niku ciut ning ombo. Enggak gemon. Moh ngampet ambegan. Ngampet ambegan. Wis, kowe meneng bae, merem. Nggih. Kok iso melek? Telakuane cupet ya. Hidupe iki cupet. Ya wis, ngampet ambegan. Wis aku tak mlebu ning awakmu ya. Nek wis mlebu ning awakmu kowe engko mungsuh Pak Di Dursasana nek lumrah mesti menang. Serasa kuwatir. Aku tak mlebu ning awakmu. Kowe engko iso apa-apa. Wis ngono wae ya, Gong. Toto-toto lahir batin. Slamodar. Omong wae ora. Ya njaluk ngapura. Wis kek ngampet ambegan. Ing tan samar pamoring sukma sinmaya
pinayu ing asepi oh Gong wis rampung Mbon wis lho Den nanti Tru ora ngerti ilang kok jukan manjing ning awakmu sajake Gus apa peneng ndero wis nek panas asine durung kowe Gus Leng aku nyuk dengkulmu matke nek ambles bumi carane pripun Den sikile gedruk lemah ping 3 niat ingsun ambles bumi mesti son ambles telenging bumi matke kok urung iso ngampet sing tenanan aja terpecah pikirane oke Wut Tru gleleng kowe Gong butuh tela ora ora tak colongke mesake ora urung arep do dipanen kok wis tok totoli edan mayit apa Tru moh iki lho pirang-pirang sareane heeh ora ning kono Gong ndak kuwalat ora iki arep benake ana sing madhep ngetan lho kowe paling pengen omong-omongan ro jajare iki paling aduh oh bajigur sapitan ya Tru syukur ora munggah wah hebat wah padahal sapitan kampung iki warna-warna jedul wah gleleng tenan kowe iya iki nek musuh kula dinampak-nampake ra apa-apa ora apa-apa kowe diantem ya ora ngrasake lara dipateni ra iso mati wah baterene double Tru heeh pateni ra iso mabur ya iso mabura mau oke carane nyewa suwiwi oh tak plotot lho kok sembrono kowe Gong omong cenah-nangan takoni kon mabur iso ora kok nyewa suwiwi kowe aku metu lho engko sik kae urung engko barang metune takoni ora nek arep mabur sikile gedhuk ping 3 gedhuk apa gedruk niat ingsun mabur iso mabur dhewe iso wis to percaya aku nang kene iki ngeki kekuatan karo kowe oke ra pengen lho ora mabur musim hujan sambar bledek ndasmu sambar bledek mboten ora kowe truk ki cangkeme elek ora wis ben-ben kesamber wah yo krungu lho aku kowe gong saya Tru aku arep nang Kalimantan wah gleleng tenan Bagong iso mabur barang ngantel ora saya wis nggawa pemean pirang-pirang tok kae aku goleke jaket kulit Gong goleke jaket kulit oke santai wae ukurane apa ukurane ngarep colong kok dadak ndelok ukurane ora sik Tru lho mandeg ning kono ki apa sik iki ana kamar mandi ra ana gendenge wah Tru aduh Tru ora sida ndek Tru wis piye 60 ke atas 60 tahun ke atas Tru wis gawa bel piye teng klindring turun sip pokoke ora kurang golek ndoro-ndoro kae tak maju ya Tru maju aku nututi Gong ya ngopo terus mboten sindene ngelik kok suwuk nganti isin ayo ngayu jan iki apike ngri kene isuk sak nggon-nggon gelem
jak mandeg sak nggon-nggon gelem. Nggih, sampeyan iso nabung lho. Ya mengerti, Petru. Tak kira nek anu karawitan barang. Kok iso ngerti suwuk ora? Ana apa? Ndara Antasena ngangslupi awake Bagong dadi ampuh. Kula dang slupi, Dik. Dang slupi piye? Awake sampeyan mlebu awak kula. Gleb ngono. Ben kula iso ampuh. Sarana Sukma. Lah nggih, Sarana Sukma. Nggo ngajar Kurawa. Ya, ora usah kuwatir tak mlebu ning awakmu. Iki ora gayeng. Kula iso ambles bumi, iso. Terus kekuatan kula iso nyembur kaya ula. Wah, gawe melonyoh ndasmu kowe gong. Anggere pamer tak ngono mlothok kulite ora. Mangar raine sajae mentas meguru anyar rasa kokean gunem sing tanpa guna Dursasana kowe mau ngajar aku untuk banting ting aja tos jos banting aja tos jiwit kempal bengkal saiki wayaning mangsa kala kowe du ngerti kadigdayane Bagong. Wah, ayo nek pancen kowe ndek kekuatan tokno legane ngantiku. Kowe arwani karo Bagong, krakon lho. Ati mbles model wae ada putus kowe. Iki ketok kekuatane anake Semar. Oh, Bagong kok mabur. Teratapan atiku. Nek ora mundur mesti werna-werna pokal kawene Bagong. Mana di mana matanya? Ngapunten. Ngapunten. Bagong wedeni Mas. Bagong apa? Kowe iki karo Pangeran Pati kok kalah karo Bagong. Kowe iki Kadhangnata kok kalah karo Bagong. Nek cara aku isin Sengkino, Sengkune. Weh, adalah tembles dening aku kowe ya. Iki sapa awakku dibleseke nang lemah sak wudel iki sapa iki? Apa ora kowe? Gong. Ora nang kono ta kowe? Marai kleru aku. Mau medasku kok. Nimbles iki kok iki lho. Kaya ndase padha dasmu kowe. Ndase padha. Aduh Petro, aku kapok. Petro. Kowe kutok apa kae, Tru? Tak pendem. Lho. Piye carane le ngeduk jugangan? Aku ora ngeduk jugangan, aku Kang Supan Ndara Antarja. Wah, gleleng kowe. Ning kowe ora iso mabur. Ning nyengget kowe iso. Ya ora sengget-senggetan, damai pokoke. Sing diajar Sengkuni, aduh aku culno. Aku kapok. Ayo.
Di tanganku ra iso nyekel sirah. Petro aku cono. Bagong aku cono aku tak melayu Petro aku cono aku tak melayu ngono kan. Wis lunga ta, Tru? Wis lunga dengkulmu mlocot. Wis melayu kok lagi nimblis. Aku enggak sengaja. Wah. Tru. Apa kowe? Sembur raimu. Asem kowe ngumet pestisida ora. Kok didoni kok panas banget. Aku ora iso ngomong to Kang Sulpan Ndara Antarja. Mulane aku ayo. Terus. Terus. Kowe iki rasa Kang Sulpane idumu wis mambu banget kok. Apa meneh Kang Sulpan? Saya le kemranyas. Kowe nantang aku, ayo kowe salahe ora bakal wedi karo kowe. Nek carane kaya aku ya ora wedi wong kowe iki mau nimblis sirahku bola-bali kok. Oke, ora masalah. Sermu piye? Ayo, leno panewat timblis dening aku kowe. Wis do metu, Gong. Sok nenek metu ya omong. Ora meneng-menengan. Sengit aku nek meneng-meneng kaya piye ngono rasane. Mesti lho pono kawan kok mesti kaya ngono ya Dimas lah. Aku dikon karo Bagong kok, Kang. Sisane kula singkirke yo, Kang yo. Aja nganti ana sing sisa ning Karang Kadempel. Ayo, Yayi tak derekake. Mundur. Koden prayitna semuriris eka balik titiyani kandayani Trisanya purnama sasi Siwa Semar kula Karang Kadempel wis katon tentrem. Ya, wo, Karang Kadempel wis katon tentrem. Kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Dene ingkang saklajengipun kala wau kula sampun matur, kula ajeng nyuwun tulung. Njaluk tulung piye? Siwana Yantaka. Gandeng kula niku butuh. Mongko niki pancen dadi kedhawuhing para Jawata sing kula tampa. Dawuhing dewa sing kula tampa dadi syarat srana anggen kula badhe nglantaraken tumedhaking wahyu katentreman. Siwa Semar bakal paring dawuh apa? Kula kepengin kerawan pusaka. Inggih menika setunggal senjata cakra. Angka 2 pustaka Jamus Myang Jimat Klimasada, angka 3-nipun Kyai Nenggala.
Gandeng pusaka 3 niku sing kula butuhke, mongko niki dadi syarat. Lah, sakniki kula tak balekke kalih sampeyan-sampeyan. Kira-kira putra-putra Pandhawa niki sinten sing wani matur kaliyan ingkang kagungan? Kula tak nyuwun priksa. Kados pundi ya, Mas? Waduh, aku dhewe uga bingung. Dimas Gatotkaca. Yen Dimas Antasena piye? Wis, nek miturut aku Gandeng dawuh iki kakekne Semar. Monggo kakekne Semar iki dituwake karo para Pandhawa. Matur wae apa anane. Lan kowe karo aku wajib nyendikani, Kang. Nek perlu mbelani karo kakekne Semar iki aja ketanggungan. Tegese aja mung mertanggung. Ning lahir batin. Nadan awak dhewe diadepke marang perkara sing angel sarta rungsit lan rumpil kaya ngene, wajibe kowe aku tetep mleksanani. Siwa Semar, kula yen pancen kaya ngono aku sing saguh sowan marang negari Ndarawati, nyuwun ngambil senjata cakra saka ngersane Kanjeng Prabu Ndarawati. Niku tenan? Yo, tenan. Saestu lho. Yo, nek enten napa-napa sampean wani nanggung? Wani nanggung. Syukur. Yen ngono aku tak sowan marang negara Mandura tak nyuwun ngambil Kyai Nenggala. Sami kali Ndara Gatotkaca nek enten napa-napa sampean mantun nanggung, aku wani nanggung. Siwa Semar, iya, syukur. Aku tak ning Ngamarta, Kek. Aku tak matur karo Wadarma Kusuma nyuwun ngambil pustaka Jamus Limasada. Niku sampean adu arep karo bapak sampean lho mengke nek seling suruping perkara bapak iki wedine ming karo aku. Wong nek bapak nganti ora trima pustaka Jamus Limasada tak suwun ngambil mungsuhe bapak aku. Ning ampun ngatut-ngatutke kula. Ora arep ngatut-ngatutke kakene Semar. Kabeh perkara tak tanggung. Matur nuwun, Ndara, matur nuwun. Dene sampeyan wis saguh ngudaneni menawi dados pamutahipun ing abdipun Semar Badranaya. Kula tenggo teng Karang Kadempel ampun suwe-suwe mengke ndak aber daya kekuwataning wahyu katentreman. Yo, aku nyuwun pamit, aku njaluk pamit yo kakene Semar. Nggih, atos-atos, Ndara.